Dutar nanti Dutar? Isik. Hah? Isik. Iya tak? Sen, sen mandek saya Dutar ngising. Ivan mlebu ke Real Madrid. Si. Tapi Ivan mlebu ke yo. Yo Ivan mlebu. Yo dilawan ae kok akhire tahu. Ya dilawan biar tahu kok. Alvin dhewe jane musuh Alvin, ora ono musuh orang di delok kompi.